Jenggelek ala jenggelek jenggelek joget mati cháu kletak ajeng gelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk pundang menclokone wit gedang aja menclokone wit gedang menclok sing jagong nang ondo menclok sing jagong nang ondo iya udude Mas Aris piye rokoke mbok nusuk ndi rokoke lah jan lah Mas Aris piye sinambi nunggu Mbak Lala karo Mbak Aina iya piye Pak RT yuk dilanjut meneh dilanjut nggo sik men jagong sik nek durung disangoni aja lunga njaluk sangu sik jujul siap jujul ajeng gelek wis yo ajeng gelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk ceriti menclokone kon wit pari aja nemplokone wit pari menclokone kone sing topi putih menclok sing topi putih doyak dhewe sing nggo topi putih iki ora bisa menclok Mas Aris ora iso iya wong adeg kok kon menclok wis menclok sing topi putih nek durung sangoni aja bali sik Mbah kon ngaplah-aplah men bisa menclok sangoni sik nek durung sangoni aja lunga Mbah cedong cekeli nah ngono nah jan sluku batrok elailo sirama menyang Solo leolei payung modho majetin lolo bang wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe jenggelek njaluk duit maneh oh manuke apa manuk pundang menclok ning papan gedang aja menclok ning papan gedang menclok ning kone tukang ngeson gone tukang ngeson milik dhewe sing gondrong ya enak sing duda enak iki aman alo wong sing duda men aman sik Mbah aja menyat sik Mbah jagongo ana 3 jam
Ora usah menyat sik. Sinambi artise Sinambi teko. artise teko. Iya. Menyat nek durung dikon menyat aja menyat sik, Mbah. Men rada semutan sithik. Yo Mas Aris dikasih Tanjung Perak.